anu kok. Wis terus ae. Wis wis ngene lho, Pi. Aku wis dina cepet tak angel. Yo. Wis mengko gedhek kok kowe san. Arek kuwi tok lho. Arek kuwi terus tak jenenge. Tak tekan san. Nah iki petel kare ketol. Ayo pedot ya. Cing-cing galengan ge. Iya galengane. Wes, ayem. Ya ayem mrene ki ngethok iki sing kosong e. Ayem bos e. Ayem bos e. Foto sih foto ge status. Tak fotone sih. Iki master kunci iki. Yo Mas e. Foto ah ngene ya. Lewe nara dimati ka cocok we, daparani foto poke. Mul jerek lenterang Oh.
gambarmu ketok iku. Oh, malah gamblang.
karo sing kono entek. Kerja tim nih, tenar nih. Eh, coba bapak, coba bapak. Ini bapak. Ini dari bro.